wontenipun Mbah Yai Jazuli. Riwayat tersebut nalika Mbah Yai Jazuli wonten dalem ploso. Mbah Yai Jazuli pertama rabi niku oleh langitan Ibu Nyai Musarrofah. Betul saderenge rabi oleh turinan niku rabi pertama kali pikantuk Ibu Musarrofah. Oleh setahun ditinggal haji. Mbah haji ora mulih-mulih sampai 3 tahun setengah nang Mekah. Menangi riwayat rebutane pemerintah Saudi Arabia. Nalika bapak wonten mriku rumiyin sing mimpin Saudi niku jenenge Syarif Hidayatullah. Ya Syarif Husain nggih. Lajeng dipun rebut kali Saudi Arabia. Bapak nalika semanten dereng dateng Madinah. Lajeng terakhir semua kitab-kitab niku wonten Mekah. Wong wonten Mekah iki kados dawuh Kyai Jawa. Bapak niku senengane ngaji. Jadi nek Mekah ya ngaji mawon. Ngantek ngaji buku tujuan niku teng Mekah. Lah sampunipun mekaten kitab diringkes kabeh krana enek agresi niku. Begitu diringkes dibuntel apik dialamati pisan. Dawuhe dialamati diserahne nang Gusti Allah taala. Terus ditinggal budaya Mekah laku antara Madinah Mekah niku dilakoni sewulan. Dereng ngeten dalan tol kados sakmangkin dalane niku tasik padang pasir. Pada saat niku di tengah dalan pirang-pirang begal penjahat. Duwite bapak niku titik-titik delik niku diselempit nih teng kayu kurma ngoten. Kayu kurma ni dikiteken. Ewa semanten saged ical ya. Akhiripun mekaten para bapak, para hadirin wontenipun Riyadhoi Yai Jazuli. Wonten ing Mekah niku wonten pelakon antara Mekah Madinah niku ditepuh sawulan ning tengah dalan petuk bocah cilik awi-awi ya Jawi lho, ya Jawi lho. Bapak mbok digubris sebab setiap digubris mesti rampok. Dan niku dianggap rampok. Tibake mboten. Lare alit wau goleki luwayu mubeng akhire ning ngarepe bapak mandek. Ngelungne tolo madu. Madune sik tuwetes. Makaten riwayatipun. Lajeng kalih bapak wih alhamdulillah banget. Sebab rencange bapak niku semula enten 12. BPA sing dadi pimpinan sapa no? Termasuk sing dadi pimpinan Kyai Jazuli. Bapak dadi pimpinan niku duwe janji lek wiridan salat mboten oleh dawa-dawa. Lek dawa-dawa ditinggal. Saestu angger ana leren nang masjid ngoten niku sing wiridan dawa ya enek mesti. Ditinggal ngoten akhiripun karek sitok jenenge Sahlan. Loh mboten. Lanjut ya. Ya niku Sahlan bature. Gawanane timba karo tampar. Mergo langgar oleh sedina sewengi niku mesti petuk sumur kok nyemplung gawa timba niku. Kula terusaken lajeng petuk bocah cilik dan mampir teng griyane. Akhiripun mampir griyane. Saestu mampir nek kono ki ujug-ujug ya ning omahe apik ngoten. Lajeng kapure sare, sawise sare digugah, istirahat disukani daharan. Komplit pun lengkap. Daharan keng putih wonten kertas. Sak sampunipun daharan lajeng kap pun kaniki budal disangoni kurma 2 kilo lho. Lajeng dipun tudahi kowe lek terus nyang Madinah iki dalane. Bareng mengeten akhiripun bapak ki terus mlaku nurut petunjuk ibu cah cilik niku wau. Niku boten keluargane namun tiyang setunggal cilik niku wau. Akhiripun wis oleh kira-kira pirang menit ngoten kelingan wong bapak niku setunggalipun tiyantun sing diarani perokok berat. Mbako niki keri. Dibaleni neh, bareng dibaleni neh teko ngomahe niku mboten enten omahe, ical. Wis dadi grumbul kebon kurma. Lah niku sing aneh niku. Wis lan enake ditinggal pon bablas lampah ngantos dumugi ing Madinah. Ikulah salah satu riwayat Riyadhoi Yai rikala jaman Mbah Yai wonten Mekah. Muga-muga anak putune niki terus kaya dawuhe Kyai Huda rukun tur semangat ngaji. Dadi lek mondone anake
yo nang pondok sing sesuai garis Mbah Kyai Jazuli. Mekaten tambahan kula.